Sugeng enjang Bapak Ibu ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten menika Sabtu Paing 21 Juni 2021 kaliyan kula Sukini saking Pepantan Bulukerto. Renungan ing dinten menika kapendhetaken saking Jabur Mazmur 23 ayat ingkang sepindah ingkang mekaten suraosipun. Gusti Allah iku pangin kang utama, Mazmur anggitane Prabu Dawud. Sang Yehuwa iku panginku, aku ora kekurangan apa-apa. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti ingkang rahayu tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan dipun tindakaken wonten saklebeting gesangipun. Haleluya. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih, Jabur Mazmur 23 ngandharaken pepujanipun Sang Prabu Dawud. Kados pundi anggenipun Sang Prabu Dawud punika ngraosaken bilih gesangipun saklebeting pitados ing Gusti Allah punika nemsemaken. Piyambakipun ngraosaken boten nate kekirangan, tansah dipun kanthi dening Gusti, dipun panggenaken papan ingkang sekeca, lan piyambakipun ugi ngraosaken bilih wonten ing gesangipun punika tansah beja. Bapak Ibu ingkang kinasih, menawi kita sami niti priksa ing gesang kita, kita asring ngraosaken ajrih tumrap menapa ingkang badhe kelampahan benjang ing gesang kita. Kita asring kuwatos menapa ingkang badhe kita lampahi benjang. Kita kuwatos menapa kita saged nglangkungi dinten-dinten ing mengajeng lan ugi ngraosaken kados-kados kita menika boten nggadahi sinten-sinten ingkang paring pitulungan ing dinten menika. Kita saged sinau saking kitab Jabur Mazmur 23 kala wau, Gusti Allah sampun nelakaken katresnanipun, kasaenanipun, kamirahanipun tumrap gesangipun Sang Prabu Dawud. Gusti Allah boten nate nilar gesangipun Prabu Dawud, malah kepara boten namung nyekapi gesangipun, ananging malah dipun punjuli mekaten ugi ingkang tansah kelampahan ing gesang kita. Boten badhe kekirangan menapa-napa menawi kita gesang nunggil lan pitados kalayan Gusti Allah. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Allah, kawula pasrahaken sawetahipun gesang kawula wonten asta paduka. Kawula pitados Gusti ingkang tresnani kawula lan paling pitulungan saklebeting gesang kawula sakmenika dumugi saklami-laminipun. Amin.